أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وولده وذريته وأهل بيته أجمعين وإلى حضرة جميع الأنبياء المرسلين والمرسلين وإلى حضرة سادتنا سيدنا مكانه وإلى حضرة الأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين والأئمة الراشدين وجميع الملائكة المقربين وجميع ملائكة الليل والنهار وجميع ملائكة السماوات والأرض خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة كل نبي وكل ملك وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وجميع مسلمين وفروعهم وإلى حضرة جماعة المهد الإسلامية ومساعدي المهد الإسلامية وجميع سنتر المهد الإسلامية وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء والأموات لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة أستاذي ولي أحمد بن عبد المؤسسات المهد وإلى حضرة أستاذي الشيخ أحمد بن حسين وإلى حضرة الشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر الأسواني وإلى حضرة الشيخ محمد نواوي بن معر الجابي شغل الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Al-Maqalah at-tasi'ata wal ishrun ta'i maqalah kang ke-29 ya. An Hamid Al-Laffaf rahimahullahu ta'ala annahu qala saking Hamid Al-Laffaf ngrahmati sapa Allah ing Hamid Al-Laffaf annahu sak temene Syekh Hamid Al-Laffaf qala ngendikan sapa Hamid Al-Laffaf arba'atun talabna fi arba'atin fa akhtana turuqaha fa wajadna fi arba'atin ukhra di arba'atun talabna fi arba'atin fa akhtana turuqaha fa wajadna fi arba'atin ukhra. Maksudnya apa? Ya arba'atun minal umuri utawi pira-pira papat perkara minal umuri saking pira-pira urusan. Tolabena delei sapa kita ha ing arbaatun minal umur fi arbaatin ing dalem pira-pira papat perkara minal masaliki saking pira-pira dalan. Masalik itu jamak daripada maslak. Maslak itu bisa isim zaman, bisa isim makan. Kalau isim makan kan berarti panggonane dalan. Salaka itu kan artinya apa? Berjalan. Berarti maslak itu panggonane melaku. Panggonane melaku itu apa ya? Artinya dalan. Iku nek kapan digawe ismul makan. Tapi nek digawe ismu zaman salaka itu artinya melaku. Zamane melaku itu berarti apa? Bisa diartikan perangai, lelaku, perangai atau lelaku. Nek kapan dia dalam posisi ismu zaman. Tapi dalam posisi ismul makan berarti dia artinya jalan. Nah di sini tuh cocoknya kayaknya diartikan sebagai ismul makan di sini. Dalan ya. Tolabna fi arba'atin minal masalik delei sapa kita ha ing arbaat
ing arba'atan minal umuri, arba'atun minal umur fi arba'atin ing dalem pira-pira papat minal masalik saking pira-pira dalan. Fa'akhtona turukaha njur salah sapa kita turukaha ing pira-pira dalane al arba'ah ing arba'ah perkara iku mau. Ai tilkal umur, ai tegese tilkal umur ing mengkon ing iku pira-pira perkara al arba'ah kang papat. Ai tilkal fa'akhtona tilkal umur al arba'ata. Ai tegese ing iku pira-pira perkara al arba'ata kang papat. Fawajadna mongko mendapati sapa kita ha ing arba'ata umur al umur arba'ah fi arba'atin ukhra ing dalem pira-pira papat perkara ukhra kang liyane minal masalik saking pira-pira dalan. Bingung ya awakmu ya nerjemahne iki Jadi ono papat perkara yang kita cari, tetapi kita sebenarnya ada 4 perkara yang kita cari, ternyata kita salah jalan, dan kita mendapati 4 perkara itu di jalan yang lain. Ngono lho maksudnya, ya. Jadi ada 4 perkara yang kita cari, tapi kita salah jalan. Tapi kita mendapatinya di tempat yang lain, atau di jalan yang lain, atau di dalam perilaku yang lain. Kalau masalik itu tadi kita artikan perilaku, behavior, ya, atau lelaku, gitu. Tapi ya diartikan jalannya sing enak, karena di sini ada turuk, ya, turuk torik, ya. Torik itu artinya jalan, jamak daripada torik, turukun torikun. Jadi kita ini mencari 4 perkara, tapi kita ini salah jalan, dan mendapatinya 4 perkara itu di jalan yang lain. 4 perkara yang benar di jalan yang lain. Satu apa satu? Sing nomor 1, tolabnal ghina ail yasaro fil mali fawajadnahu fil qanaah. Iki sing nomor 1. Nomor 1 tolabna dolei sapa kita al ghina ing kekayaan. Harta benda, al ghina itu ya kekayaan, ya harta benda. Artinya al ghina. Ai tegesi al yasaro, yasaro ya kekayaan. Harta benda. Fil mali ing dalem harta benda. Fawajadnahu mongko wis ndapati sapa kita hu ing almal atau al ghina. Ai al ghina tegesi kekayaan iku mau fil qanaah ing dalem teriman. Ai tegese fir ridho bil kismati. Ai tegese firdo ing dalem ridho, ing dalem ngrasa ridho bil kismati kelawan pembagian. Wa fi sukunil qalbi lan ing dalem antenge ati inda adamil ma'lufat nalikane ora nemoni al ma'lufat kesenangan itu dunya atau kemewahan itu dunya. Jadi kita ini mencari kekayaan tetapi salah jalan. Sebenarnya kita ini sudah kaya kalau kita mencari jalan qanaah. Lho maksudnya ngono lho. Kita ini hidup mencari kekayaan. Yo mbuiku kekayaan harta benda, mbuiku kekayaan opo, berupa anak, berupa harta benda, berupa apa wae. Ternyata kekayaan itu berada di dalam apa? Di dalam kita merasa qanaah atau merasa teriman ing pandum. Lho iku maksudnya ngono. 4 perkara yang kita cari tetapi salah, kita salah jalan. Dan kita akan mendapatinya di jalan yang lain. 4 perkara itu. Ya ini maksudnya. Jadi kita mencari kekayaan, ternyata apa? Salah kita mencari kekayaan itu. Jadi sebenarnya kita cari apa? Qanaah, teriman ing pandum. Nah, masalah qanaah ini kan dulu pernah saya ceritakan tentang siapa? Nabi Musa ketika ditanya, wahai Nabi Musa, siapa di dunia ini orang yang paling kaya? Awamu kan bingung nih jawab Tapi Nabi Musa gak bingung. Nabi Musa kayak apa jawabin Nabi Musa?
aghnan nasi wong sing paling sugih-sugihne wong nang donya ini aghnan nasi aqna'uhum yaiku wong sing paling ngrasa triman di antara menungso. Triman dadi wong nek qanaah iku apa sugih-sugihne wong. Engko diterangno kene masih gak duweni harta benda. Ono maneh kata-kata Arab sing awakmu wis apal paling ya. Sering tak sebut. Idza anta dza qalbin qanu'in wa anta wa malikud dunya. Malikud dunya itu pemilik dunya. Pemilik dunya iki maksudnya wong sing sugih-sugihne nang dunya utawa rajane dunya. Idza anta dza qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawaun. Sawaun itu artinya padha. Idza anta jika kamu dza qalbin qanu'in mempunyai hati yang kono. Kono itu nemen terimane ya. Kono itu ismul mubalaghah daripada qani. Qani itu ismul fa'il. Qana ayaknau fa huwa qaniun. Lah ismul mubalaghah daripada qaniun itu qanuun. Nemen terimane kaya sabirun itu wong sing sabar. Tapi wong sing nemen sabare diarti apa? Dikatakan saburun. Nah, ngono kaya ngono. Ala wazni fa'ulun, ala wazni fa'ulun, saburun, qanuun. Idza anta daqul bin qanuin, jika kamu mempunyai hati yang teman-teman qanu, teman-teman teriman, fa anta mongko maka kamu wa malikud dunya dan pemilik dunya, pemilik harta benda sing ana dunya utawa rajane dunya iku pada derajat yang sama sawaun. Nah, mangkane dadi wong iku sing kone, dadi wong iku sing qanaah, sing teriman ing pandum. Sing nomor loro, wa talabna rohata fi sarwati fawajadna fil qillati wa talabna rohata fi sarwati fawajadna fi qillatil mali. Koma itu utawa titik ya, sing nomor loro. Wa talabna rohata fi sarwati fawajadna fi qillatil mali. Wa talabna lan delei sapa kita ar-rohata ing ar-roha iku maksudé leye-leye istirahat ngenakno awak. Ya maksudnya awak enak itu kan berarti sugih kan ngono ya. Sugih sebabnya utawa duwe utawa duwe harta benda utawa duwe kekayaan. Sebabnya apa? Sebabnya awakmu nih gak duwe kan leren apa? Leren melarat DC. Nek kapan kepengin mangan leren nyabet gawe. Nah, nek kapan arroha di sini maksudnya leye-leye, leha-leha, reha tenang-tenang. Tapi iso mangan, iso ngombe, uripe enak. Berarti bisa diartikan apa? Bisa diartikan suke utawa apa? Kekayaan. Watola bener rohata lan dolei sapa kita rohata ing rehat, ing enake awak, ing suke. Ayat tegese zawalul masyaqqah. Zawal masyaqqah ayat tegese ilange kesulitan, ilange kesulitan. Fisar wati ing dalem harta benda, ing dalem akeh harta benda. Ayat tegese kasratil mali, tegese akeh harta benda. Jadi kita ini mencari kerehatan utawa ngenakno awak dengan cara apa? Mencari akeh dunya, mencari akeh dunya atau ndeleki akene famajadna fi qillatil mali. Ternyata apa? Famajadna fi qillatil mali. Mongko wajadna nemoni sapa kita ing arroha fi qillatil mali ing dalem sithike harta benda. Lo kita itu lo ternyata kita ini apa? Kita ini kepingin ngenakno awak iku dengan cara apa? Dengan cara ndelek kesugihan, ndelek apa? Ndelek kekayaan. Ternyata untuk membuat
ngenakno awak iku ternyata apa? Ternyata nggak perlu sugih. Dengan sithike harta benda iku apa? Awak iki enak wisan. Contoh tak contohno ya. Wong sugih misale, wong duwe perusahaan 4 utawa 5, ya. Mbok kira uripe enak ngono ta? Gur mesti. Kadang-kadang apa? Utange akeh nang ngene bank, utange yo akeh. Kadang-kadang mikir karyawane. Kadang-kadang mikir dunyane, kadang-kadang sing dipikir sampai gak iso turu, sampai gak iso turu barang. Padahal sing didele apa? Sing didele apa? Ngenakno awak, ngenakno awak kayak apa awak iki cek ayem, kayak apa awak iki cek enak istirahat, kayak apa awak iki cek turu mapan enak. Tapi karena sing didele iku mau akeh harta benda atau akeh kekayaan, sehingga apa? Sehingga sing tadinya kekayaan itu diharapkan bisa membuat awake mau enak, dadi gak iso istirahat. Tibae sing iso istirahat itu uang masih gak sugih iso istirahat dengan tenang. Ya uang masih duit misalnya paribasane duit piro duit 1 juta atau duit 500.000 tapi uripe tenang, atau bahkan mungkin hanya punya uang piro yang ngono ku relatif ya. Ana wong sing duit 100.000 yo gak tenang ya. Ya relatif. Iku balik maneh nang ngene apa? Balik maneh nang ngene qanaah asline ku mau ya. Balik maneh nang ngene qanaah. Tapi nek ngenakno awak pancene yo gak iso nang ngene apa? Nang ngene ndeleki akeh-akehan kekayaan itu yo gak iso ngenakno awak pancene. Karena apa? Kepikiran. Karena kepikiran. Ya kepikiran karo hartane, kepikiran karo utang bange, kepikiran karo karyawane, kepikiran karo dunyane. Iya nek gak dirampok, iya nek gak di apa colong maling, iya nek kapan misalnya duit trek akeh, iya nek gak kecelakaan utawa nek kapan trek mau amot BBM misalnya, iya nek kapan gak di colong wong BBM lho ngono. Kepikiran akhirnya kepikiran iku maksudnya ngono. Jadi kita ini berlomba-lomba mencari enake awak, ndeleki ngenakno awak dengan cara apa? Dengan cara berlomba-lomba mencari harta benda. Ternyata tiba-tiba apa? Ngenakno awak itu tidak harus dengan apa? Akeh harta benda. Nah, iku maksudnya ngono. Iku sing nomor 2. Sing nomor 3. Wa talabnal ladzati. Al-ladzati ini karena apa? Kenapa fi mahalil jari atau fi mahalil kasro? Kenapa kasro? Karena dia merupakan jamak apa? Jamak takjir ya. Dari kata-kata al-ladzatu, jamak takjir apa jamak muannas salim? Jadi kalau misalnya mufrad wa talabna ladzata nggak pakai alif di sini ya. Tapi kalau pakai alif berarti al-ladzati itu kalau fi mahalli jarin. Kalau fi mahalli rafi ya al-ladzatu. Kayak wingi lamuraun. Kalau gak bisa dibaca lamuraun nggak bisa sebab dia fi mahalli rafi, maka lamurain ya. Kalau fi mahalli nasbi muraian, nah fi mahalli nasbi. Fi mahalli jari sama murain karena nggak pakai alif lam karena dia ismun nakiro bukan ismul ma'rifah. Nah ini karena jamak muannas salim kayaknya gini ya. Maka dia fi mahalil jari atau harus dikasroh. Fi mahalin nasbi wa alamatun nasbi kasroh maksudnya ngene. Fi mahalin nasbi wa alamatun nasbi kasroh. Wa talabna ladzati lan wis ndeleki sapa kita alladzati ing keenaan bi halawati dzauqi wa nuril basari, bi halawati dzauqi kelawan manise rasa, wa nuril basari lan padange peninggalan, wa huduril marjuwi lan tekone
barang-barang sing dikarepno atau ya tekone barang-barang sing dikarepno. Tekone barang-barang sing dikarepno. Di dalam apa? Fin nikmati, yang dalam kenikmatan. Jadi wa talabna ladzati fin nikmati. Lan wis ndole sapa kita alladzati ing keenaan-keenaan atau kelezatan-kelezatan fin nikmati ing dalam kenikmatan wa hiya maqsudabin naf'u. Wa hiya lan wahia utawi ya nikmah makusdama barang utawi barang kusdi kang den maksud bi kelawan ma an-nafu apa kemanfaatane an-nikmah. Fa wajadna mongko wis ndapati sapa kita ha ing an-nikmah fil badani sahih ing dalem awak sing sehat ya. Ai ladzat tegese kenikmatan-kenikmatan mau fil badani sohe. Nah, kita ini salah sebenarnya atau tertipu oleh nafsu dengan apa? Dengan terpacu untuk mencari apa? Mencari kesenangan-kesenangan dunia atau kelezatan-kelezatan nikmat. Padahal sebenarnya kelezatan nikmat itu terletak pada apa? Pada badan yang sehat. Saiki misalnya awakmu sugih, ya. Duwe panganan sing enak-enak, duwe panganan ayam, duwe panganan apa maneh. Wis pokoke enak-enak. Ternyata awakmu loro mari ngono jirine dokter loro apa? Loro gak oleh mangan daging misalnya ngono. Lho ngono kok akhirnya dadi gak enak. Ya dadi gak enak. Apa gunane duwe akeh tapi gak iso menikmati. Lho ngono lho maksudnya. Jadi ternyata kelezatan dan kenikmatan itu terletak pada badan yang sehat. Jadi fil badani sahih. Ini yang ketiga ya. Yang keempat, wa talabnal ilma fi batnin syab'in fa wajadnahu fi batnin ja'iin. Fi batnin syabi'in ini. Itu ada alifnya enggak? Syabi'in atau sab'in? Hah? Sab'in. Enggak ada alifnya ya? Iya. Enggak apa-apa. Sab'in, mungkin sab'in. Wa talabnal ilma fi batni syab'in fa wajadnahu fi batni ja'in. Fi batnin ja'in. Ini koyo naat man'ut ini. Batnin syab'in berarti perut yang kenyang. Batnin ja'in perut yang lapar. Jadi ini apa ini kalimatnya kalimat apa? Kalimat naat man'ut atau sifah mausuf, bukan idhofah ya, bukan mudhof ilaih. Wa talabna lan dole sapa kita al ilma ing ilmu fi badanin syab'in ing dalam perut kang war fa wajadnahu mongko ndapati sapa kita hu ing al ilma fi badnil ja'in ing dalam weteng sing luwe. Maksudnya apa? Dolo ilmu itu biasanya nek kapan wetengi wareg iku angel belajare ya. Biasanya gawane ngantuk wae, gawane turu wae kan ngono biasanya. Tapi nek weteng iku sedeng-sedeng wae utawa malah luwe iku biasanya nek digawe ndelek ilmu malah oleh akeh, malah iso tangi dalu misale. Malah nek kapan wiritan kuat gak ngantukan lho misalnya ngono. Malah nek kapan digawe ibadah semangat ngono. Ya. Jadi kuncinya apa sakjane? Kuncinya apa kok nok kene dikatakan ndelek ilmu iku utawa ndelek ilmu peparek nang ngene Gusti Allah iku kudu apa? Kudu weteng luwe. Ana apa? Biasanya syair weteng ingkang luwe ku apa? Hah? Tombok ati ya, nang ngene tombok ati ku salah sijine tuh weteng ingkang luwe, weteng ingkang luwe. Apa weteng ingkang luwe iku? Weteng ingkang luwe iku bisa mempercepat manusia sampai kepada Tuhan. Nah, itu perlu kalian cari sebenarnya apa rahasia di balik perut lapar. Kok kita yo disuruh puasa, perut lapar. Kemudian Nabi juga pernah dawuh, nahnu qaumun la naqul hatta najua wa idza akalna lam nashba. Kita ini suatu kaum yang apabila
tidak akan makan apabila lapar, dan apabila kita makan kita tidak sampai kenyang. Itu kenapa? Karena kenyang itu sebenarnya apa? Itu akan memperlambat memperlambat gerakan-gerakan kita, memperlambat gerakan-gerakan kita, bahkan bisa membuat kita ini apa? Ngantuk turuan. Dan kenapa orang kenyang itu orang kenyang kadang-kadang sering iku males ngibadah opo? Karena weteng ini apa? Orang yang kenyang biasanya apa? Gembol kotoran ya. Gembol kotoran kan sebelum dikeluarkan kan digembol nonggone weteng. Lah karena penuh kotoran itu kemudian apa? Ya meskipun itu nggak najis karena kotoran ada di dalam perutmu ya, nggak najis, belum najis, kecuali kalau kamu keluarkan baru najis. Karena penuh dengan kotoran itu maka membuat manusia itu malas untuk apa? Untuk bekerja, malas untuk beribadah, malas untuk belajar. Meskipun dipaksa untuk beribadah itu tidak khusyuk, meskipun dipaksa untuk belajar itu tidak masuk pelajarannya. Itu sebenarnya perlu ada penelitian seperti itu. Kenapa perut ketika gembol kotoran itu tidak bisa konsentrasi di dalam ketika digunakan untuk belajar, tidak bisa dipakai konsentrasi tidak bisa konsentrasi untuk digunakan ibadah. Itu harus ada penelitian sebenarnya ya. Ketika manusia gembol kotoran kok males bekerja, kok males ngibadah, kok males belajar. Tetapi terletak pada apa? Weteng engkang luwe. Weteng engkang luwe. Iki sing nomor 4. Jadi diingat-ingat ya. Diingat-ingat. Kita ini mencari 4 perkara, tetapi sebenarnya 4 perkara itu salah, berada pada jalan yang salah, dan kita mendapatinya di jalan yang lain. Kita mencari kekayaan, ternyata apa? Kekayaan itu berada pada apa? Pada saat kita merasa qanaat, teriman in bandum. Kita mencari keenaan awak misalnya, supaya awak iki enak. Dengan apa? Dengan cara bekerja keras, dengan cara mengumpulkan harta benda yang sangat banyak. Ternyata salah. Ternyata kita mendapatinya di dalam apa? Di dalam sedikitnya harta benda. Di dalam sedikitnya harta benda. Karena dengan sedikitnya harta benda itu, dengan sedikitnya harta benda kita tidak pusing memikirkan harta benda tersebut. Dan kita juga tidak perlu menjaga dengan ekstra hati-hati harta benda tersebut. Memang apa? Gak perlu dijogo terlalu nemen. Sing ketiga, kita mencari keenaan, maladzat ya. Kita mencari keenaan dalam makanan, kita mencari keenaan dalam apa? Dalam segala sesuatunya lah, yang bisa dirasakan, yang bisa dilihat, misalnya mobil, makanan. Ya, makanan apa yang paling kamu sukai? Misalnya soto, sate, ya, daging, ayam, bebek dan lain sebagainya. Ternyata apa? Ternyata kita untuk mendapatkan maladzat, kelezatan itu tersebut berada pada badan yang sehat. Sebab apa? Kalau badan sakit ya percuma saja makan daging juga rasanya nggak enak. Cangkeme pahit. Sing keempat, kita berusaha apa? Mencari ilmu dengan perut yang kenyang. Ternyata itu salah. Ternyata yang terjadi adalah kita akan bisa mendapatkan ilmu yang banyak, ilmu manfaat, ibadah yang konsentrasi dengan baik, dengan apa? Dengan weteng luwe, dengan perut lapar. Itu juga sebagai tombok ati, ono 5 perkara itu kan ngono ya. Tombok ati ono 5 perkara di antarane weteng engkang luwe. Ha iku ngono. Ternyata ngono. Wa fi nuskhatin, lan ing dalam salah siji nuskha iku ya lembaran. Wa talabna rizqa fil ardi, wa talabna lan deleki sapa kita rizqa ing rizki fil ardi ing dalam bumi atau ing bumi.
fawajadnahu fis samai fawajadnahu mongko ndapati sapa kita hu ing arizqa fis samai ing dalem langit. Ayat tegese maksuman fis samai, tegese maksuman niku tegese maksuman khale wis dibagi fis samai ing dalem ing langit. Jadi kita kita siang malam banting tulang delek rezeki ternyata nonggone bumi ternyata rezekiku wis dibagi karo Gusti Allah nonggone langit. Jadi apa maksudnya? Jadi rezeki itu nek pancene rezekine A tidak akan keliru lari ke B ya. Nek iku pancene rezekimu Mas yo awakmu melayu teko rezekimu, awakmu sing diuber rezeki iku mau ya. Awakmu sing diuber oleh rezeki iku mau. Nah, iku maksudnya ngono. Jadi rezeki iku wis dibagi Gusti Allah nang ngene langit kono utawa nang ngene Lauhul Mahfuz kono wis dibagi. Misale rezekine Hilman niku ketika SD sakmene, ketika SMP sakmene, ketika SMA sakmono, ketika tingkatan universitas sakmene. Mari ngono dadane mati. Wis pancene rezekine sakmono, pancene rezekine sakmono. Kemudian rezekine Rudi misalnya wis tingkatan SMA dadano apa sugih gak karu-karuan sugihne, hartane melimpah dan sebagainya. Pancene rezekine sakmono wis dibagi sakmono. Lah ono maneh rezekine iku yamono yamene apa? Yamono yamene sik sepedaan ongkel wae. Pancene rezekine sakmono, ya. Tapi ono sing ngomong ngono ku iso berubah dengan doa. Karena apa? Yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Tuhan itu akan menghapus segala sesuatu yang Dia kehendaki dan akan menetapkan segala sesuatu yang dikehendaki. Misalnya Tuhan menghendaki si A iki ya misalnya catatannya itu ternyata SMA iku dene durung duwe apa-apa. Iki bae karena dungane wong tuane ya dungane si A dhewe, dungane guru-gurune, dungane kiyaine, dungane para alia. Tibae mari ngono si A iki misale didadekno sugih sing barokah. Lho iso wae ngono ku ya iso wae. Dadi iso berubah dengan cara apa? Dengan cara berdoa. Jadi maksudnya apa? Ojo pesimis ya. Urip iku ojo pesimis. Ya kita harus mengkombinasikan antara usaha dengan ketetapan Tuhan. Kita harus mengkombinasikan antara usaha dengan ketetapan Tuhan. Jangan sampai kita pasif karena sudah merasa sudah ditetapkan Tuhan. Nggak boleh ya. Berarti harus tetap usaha mempercayai ketetapan Tuhan. Tetap kita mempercayai ketetapan Tuhan. Yang mana yang terjadi ya nanti kita kerjakan dulu. Sebab apa? Kullun muyassarun lima khuliqala lahu. Kullun ya'malu ala syakilati wa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Jadi setiap segala sesuatu itu akan melakukan atau akan melaksanakan atau mengerjakan terhadap yang ada pada dirinya. Wa kullun muyassarun lima khuliqala dan segala sesuatu itu akan dimudahkan nasibnya atau takdirnya dengan apa yang akan dilaluinya itu. Misalnya ini awakmu meneh ditakdir dadi kiai. Lho dilala awakmu iku sregep ngaji. Dilala awakmu iku gampang memahami pelajaran. Dilala awakmu iku nok pondok iku wis khatam buku piro? Misalnya khatam 30 kitab. Nah, misale lho ngono takdiriku ngono dilala ngono iku ya. Jadi apa? Jadi kita harus mengkombinasikan antara ketetapan Tuhan dengan usaha kita sebagai manusia. Al-maqul as-salasun wallahu a'lam bis-shawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad